Ngoten lho kok ya. Pripun? Mungkin nek kringeten napa dadak nyuwun tulung panjenengan tak ya dadak. Aku kon nampake. Menawi kula kringeten napa dadak nyuwun tulung panjenengan rak ya wis nggawa Kon sarana piyambak. maksude njaluk tulung aku kon nelapi ngono. Nggih, ngoten rak nek ten dalem ra apa-apa nek pasamuan ngeten rak nggih kirang prayogi jaga kawibawan panjenengan. Lho, kuwi wong wedok sing bener ngono kuwi. Apike ora nggo ngono. Apa? Nggo nekak kowe kuwi lho. Rumangsaku kok le. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Bingah tanpa upami saged sowan wonten hari jadi desa Tlogo Ati. Nah. Bapak Lurah sembah nuwun. Wong kula nyune semono kok malah diundhaki ya Allah. Biasane Raden-raden lurah-lurah ngendiki nek ngene Pak Harisontor kuwi mbok semene to bala dhewe. Pak Lurah mriki mboten sembodo. Tak undhaki Mbak Mimin saking tresnane. Lho. Siapa sing pengen nulat Pak Lurah Tlogo Ati monggo. Lho. Hal yang baik niku dicontoh mawon. Hal pengenyangan pun bagian wong wedok-wedok. Kyai Kakung niku sembodo. Nggih. Wah nek ngono rada lumayan sampean nggih. Sembodo niku. Lah kok rumah. Wong wedok ki anggere diundhaki sithik ngono lek ngalembono wis ora kurang. Nggih. Injih Ibu Hajah Sri Muslimatun sembah nuwun. Cermin Sri Kandi Indonesia masa kini ya, Nduk. Ayem ya, Lek. Kula nek nyawang Bu Wakil Bupati. Adem Agem anyes. jilbab ngono. Lah aku ning omah jilbaban kok ya ora oleh ya, Lek. Lanangan aku. Oh iya iya. Wong iki nek nggon urusan syariat ya ora usah diwah-wah. Iya iya. Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudanirat ya rawuh. Gusti Yudaningrat. Sampun kapang kalian kula Gusti. Ya alhamdulillah lho. Nek ana wong ngece aku ki kleru gedhe. Lah nyapa? Saatase Gusti Yudoe ngefan karo aku. Lho, Ibu Wakil Bupati yang ngendika Mbak Mimin ayu kok wong lanang-lanang do melecehkan aku ki ya kleru gedhe. Le aku nganggo kacamata menapa? Sampean salah kok. Pripun? Salahipun. Salah kok. Lah kok salah piye? Gusti iki rak kagungan jaran lanang. Pamrihipun. Wingi takoke kali kula, Mas Ino. Mimin kok wedok asli mboten? Asli aku. Nek dikawin jaran kula. Ngawur. Panjen nek kula nggih pranakan ngoten panjen nggih apik tenan kok kula niku. Belum mesti apik belum. Ki metune andong malah. Babinipun sedya matur sembah nuwun derek bingah pembangunan Tlogo Adi luar biasa. Mugi-mugi Desa Tlogo Adi tansah maju dan bermartabat. Bisa menjadi percontohan tumrap wilayah yang lainnya. Betul sekali. Nek pembangunan fisiknya ya wis dibangun, pembangunan moralnya ya sansya kudu tetep dibangun. Menika ora mung PR Pak Lurah, ora mung PR Pak Perangkat, ting PR kita bersama sebagai anggota masyarakat. Ya. Perangkat desa tidak bisa bekerja sendiri tanpa bantuan Dan masyarakat. Aku ya iso ra iso ngadeg dhewe tanpa kasengkuyung Sapa? ingkang kinurmatan Mas Seno Nugroho. Aku dilimpeke ning ITS ora apa-apa, dilimpeke ning Ngawi ora apa-apa, ning bareng ra ketunggon aku piye? Lha piye lho? Lah piye? Ya tekono dhewe apa-apa kene ra ketunggon wong wedok. Lah pripun to, Pak? Kemewat senengane. Oh, dong aku. Maksudmu neng Ngawi wingi panggunge ambruk iki mergo ora ketunggon kowe. Kula mboten ngendika ngoten, ora ngejak aku piye. Kula ra mung ngoten to. Kula ra ngomong wong udan panas kuwi paringane Gusti Allah. Ngomong ning Ngawi ra dijak ning ITS ra dijak piye. Aku mung ngono tok lah. Men ngonceki dhewe Kyai Kakung nek diwelehke ya ora krasa kok men ngonceki. Oh sik sampean kleru kok. Nika lali mergo angin gedhe niku ora pas wayangan ning jam 5 sore wangine wis gedhe. Oh ngaten. Panggunge wis ambruk, tendane wis ambruk terus ra sida wayangan. Oh. Tekan omah kula langsung ndonga. Matek kaji tenan. Nggih. Tak takoni sing Mbah Reksa jane ngopo kok aku arep mayang ngono kok panggung timbruke. Kedah ngoten kersanipun mboten wonten. Ditumbali Hansip. getih banci. Ning dijelaske banci nom napa Sing tuwa? umur 43. Kowe iki, Lek. Aku lanang kok, Pri. Tak lanang nek pajulukane kono tak lanang copot gelungan sapa. Aku Nek perkara tumbal kok terus ngaku lanang. belum siap, Nduk. Belum siap untuk jadi tumbal. Kaya kandhane wong niku kersane sing gawe urip kok ora nggawa mimin terus ana angin. Terus iki anake Bathara Bayu apa? Mboten. Menika wonten keluhan sekedhik saking kaca-kaca syuting. Napa? Piye live streaming? Wah, sindene Pak Seno cantik-cantik kabeh. Nggih. Sindene Pak Seno suarane apik-apik kabeh, kemampuane luar biasa. Ning nggon kamera kok ketok bruwet.
Lah mergane ngapa? Bareng aku teko munggah kok langsung biar. Kasunyatan sinden iki kokean dosa. Kowe ora pancen dirombong sinden sakmene lho kowe engko. Aku mung sinden ora sinden iki lho aku mung. Iki engko sing endi ngono. Kowe kok dadi ngolekke sindenku kokean dosa iki. Nah, pirang perkara, ketemu pirang perkara. Lah do utang kali kula ora nyaur kok. Niku sing ngalang-alangi rezeki. utang apa? Utang budi. Ya kok disaur Wisnu nek nu. Nggih, bakunipun sembah nuwun mugi-mugi. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang dawah ya saking Pak Suryono Bong Supit ora lara. Men kaya dicokot kirek ayo. Atene rojah rajeh. Ya. Lek ndekmu dandakno ngene Pak. Niki sing nimbali awak dhewe Lah iya, sing nimbali wonten dalemipun Pak Suryono. Pak Suryono anggota dewan menika Bu Wakil Bupati nggih kepareng rawuh to Bu menika ajeng kemutan kula Bu. Anjir. Nyuwun liwung dipun gedruk. Dipun kathah. Dipun aturaken setunggal mboko setunggal. Panjenengan riyen Mbak Apri. Ya. Ana sesideman, ana lali janjine, ana liwung. Sing sesideman sih. Nyuwun sesideman mawon. Nah, monggo. Bawane kok gentenan ya, Lek? Iya tak ewangi no. Wiwitane Aku nek nyawang Mbak Mimin ngono kuwi dadi kelingan nek pasang video ucul klambi ngono. Iya. Ya bolanang tenan kok. Heeh. Handere sang peki. Ya, gentenan. Ayo Mimin sayang. Injih. Suarane lah disayang-sayang lho, Lek. Kowe ngerti ngopo ngalem aku sayang. Lah nyapa? Wis tak bukake sithik iki lho. Gilani. Pancen aku njaluk model seragam sing kanggo mblewek ngene kok ndak. Menika sampun kula samektakaken menawi sak wanci-wanci badhe dahar. Wong pundak kaya dengkul jaran ngono. Pamer. Iki kok kaya nek putih-putih ki apa ta, Lek? Anu kadas, Mbak. Pria. Pria. Suara wedok. Kurang metit. Pria bagus. Wah, edan. Kang olah budaya. Kakean polah. Ayo no ajar pinter no. Ora diteruske lho. Aku sithik-sithik ayo no. Sowan menyang kutha gedhe. Ayo, Lek. Bendor. Kurang cilik. Bendera terus kayu Wah, edan saiki belajar tenan supaya iso ngrebut atiku. Mboten sah kudu ngrebut, apa sing wis duweke liyan menika ora kudu direbut. Yen wis pancen dalan rezekine pasti tidak akan salah tempat. Nek wis dadi jodhone dalan rezekine mesti mara dhewe. Lah upama saiki Pak Seno ki renane Srindani Bu Prastiwi ya ora apa-apa. Ora sah serik karo Bu Prastiwi. Neng, Lho, larise Bu Prastiwi ora bakal ngurangi rezekiku lan larisku ora bakal ngurangi rezekine Bu Prastiwi. Bener. Dadi ora ana iri drengki dael metake dawen panasten. Lho, pamane iki Mbak Ika ki laris. Kuwi mesti pasang susuk, mesti kuwi pasang susuk wonge biasa-biasa kok laris banget. Dadi kan suudon, selalu suudon ngono terus. Aku ora kok, ora apa-apa. Nggih ngoten to Kang. Heeh. selendang kuning kang saking uke susuku mula kok gesah-geseh lah jalum pentule gitu. Oh, dadi ora nyaman. Kekuatane iki ning kono. Ning jarum. Mbaya dipaku ning kulit sisan. Suara kurang pramana.
Wasis. Ning wasis ngungro. Suara gede, ayo diajeng. Sampean. Jan. Hangu. Ora gede banget kok ya. Gede iki maksudnya ya gedene wedok ngono lho. Gedene wedok ya gedene lanang. Ngungrum marang bendara. Nek carane kendaraan ki apa jenenge iki kendaraan Yamaha 75 e lho. Wis muni ning kebule keri ya. Dadi le nyuara ki wis mangap sik ning suarane keri. Wong ki agek rasane ora kurang panacat, ning nek agek seneng ora kurang ing pangalembono. Ora apa-apa piye kakung kono kuwi kok nduk ra kelegan atine biasane ngono kuwi. Berarti kowe nek ra kelegan atine ya ngono kuwi. Oran aku ilmu ikhlas sabar nek aku. Nek kono urung iso nek kon sabar wong jek krusa-krusu. Kono ki sapa ta le mbok maksud ki? Bapakne bocah-bocah. Kowe ngerti kowe nyamang aku ra awakku kuru lho mudhun 4 kilo. Lah nyapa? Ya gagas kono, sing digagas ora krasa. Allah. Tak omong itu. Napa lho, bayi panjenengan kenging gisi buruk lho. Kok sik to? Kayak anakku melu nek nganti takon, "Pak, kowe duwe anak rumimin lho tak ajar kowe." Gading melu. Tole gading. Nah, sok kapan-kapan dolan ning Klaten nggone Bunda Mimin ya. Bunda. Kok gedhe ki ngopo ra apa-apa. Heeh. Sok dolanane Bundes Mimin. Ning dhek Bunda Sukimin. Nek karo Mamah Agnes Mamah, nek karo aku Umi apa-apa ora apa-apa. Kok langsung jingkat-jingkati ngopo? Lho Pri, nek wong arep seneng karo Pak niku kudu jos njuk atine anake. Oh ngono. Ya ditari no gading Dadi iki bapak gelem niku ora. gelem anu tole. Anu Dadi- di Mamah aku kersa to? Heeh to. Mbok gelem le, anu sertifikat luka terus nggo sapa nek ra nggo kowe? Sertifikat daratan kok. Ora gelem ra apa-apa sesuai kudu sabar. Ora apa-apa njiko Kayak atine iki bocah cilik. Gading, mosok calon bundaku kaya bego ngono. Iki ora bego ya, iki pancen awakku modele rada melengkung sithik. Kuwi nek carane wong aran iki awak-awakan urang. Lah. Oh. Melengkung. Werdine piye ta lek nek ngono Ya kuwi? gaya ki mudeng no, wong wedok sing melengkung ngene iki birahine dhuwur. Dadi Ya maksudnya iki wonge aktif ngono lho, hiperaktif ngono lho. dadi upama wong lenang ro sida njaluk kowe wis tawa. Awake. Ayo. Kayu kowe enak. Tiah Sulestya. Suara lanang, kowe suara lanang. Pijer ngincangake halis terus tresno sesidaman. Ya. Luwih becik patenana timbang pisah. Selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa miyang praputra. Enak. Liwat kincanging alesmu kuwasa anggrang
slingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solatmu bocah gunung latihan bocah gunung katuga nyrimpung jiwa raga kok kurang kahar matan mamprong rubuh ngarep pinju ya luwe urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masae isine kowe apa wae senadyan sesidemang mesra luwih becik patenono timbang pepisahan Selesya tak rewangi samudana marang kula warga Sarwamyang Praputra liwat kincanging alismu kuwasa anggandang rasane atiku nadyan bos slingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solatku monggo kowe bocah gunung latihan bocah gunung katuga nyrimpung jiwa raga kurang kehormatan mamprong rubuh ngarep pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masalah isine kowe apa bae senadyan sesidemang mesti tak wujudke ya matur suwun Mbak Apri kemarang aturake sesideman ya luar biasa suarane ya pancen apik tenan nggih matur nuwun kudu kowe kok Mbak sinten Mbak Apri nek suarane oh ngaten heeh nek kowe wis ora bisa dialap apa-apane iya kula ki pancen ning alam donya iki gur nggon teraniaya kalau pelengkap penderita kok ya aja terus ngono sampean ki ya nek disawang kok kadohan ki ya pasuryane ki ya ora nguciwani lho jane nek ling alam kowe rak mung darani mergo kowe adikku lah terus dadi karepe ora netral karepe piye ya para-para sing kawogan kuwi ling alam aku tenanan apa ora cok warga laras kula ayu mboten sing wangsulan udu kanca-kanca lho sinten iya mergane arep muni mboten ora kepenak arep muni iya kok
anu ngapusira kasunyatan. Iya, sing pangsulan para pelenggah, para pamirsa mboten ngono ya pancen ya kudu Mboten klentu lho, Mbak Min ayu mboten klentu, berarti kan ayu. Jenengan menika cantik mboten, Pak? Lho, mboten klentu lho, berarti kan ayu. Panjenengan menika dereng titik kos dikomentari lho. Iya, iya wis. Ya wis dinangke wae ora apa-apa. Ngoten nenggih ngoten mawon. Waton tinggi ra wis marem. Nggih. Menika wonten ing pamundutan saking Pak Lurah. Oh iya, Pak Lurah, Pak Kades kagem TP PKK Tlaga Adi. Ya. Katur apa? Podang kuning sing nyekar Mbak Elisa. Ya, monggo. Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Monggo, Nok. Wis. Kembarane Mimin. Kok kembarane pripun? Meh persis. Genah dedeke wis padha. Masa sih? Masa aku padha karo iki to, Pak? Ya ayu Elisa. aku banget. Lho, Masa kowe padha karo banci? Uga aku karo Legimen ya beda adoh ya. Karo sapa? Legimen. Lek kimen mbok yo ngajeni Mbak Mimin kok. nah, apa Bude Mimin ngono ra. Budel aku lanang apa wedok? Wedok. Wedok. Oh, berarti bude. Bude Mimin. Ya. Oh, Wis iya. padha le kuning nemu giring, Alah, kencire kuning. ya wis padha. Dhuwure padha. Dhuwure padha, ayune padha, prawane padha. Perawan. Perawan. Kupinge apa piye kok? Aku ora tau perawan diok babak jaran kok, Nduk. Yo apa jalan ki. Nggih. Sugeng dalu Nduk Sugeng Elisa. dalu, Bude Kimen. Sugeng dalu. Sehat ta, Bude? Alhamdulillah menika saged sowan sae, pirang-pirang dina rada lerek-lerek no. Lerek-lerek kenapa merganipun? Yo kekeselen Nduk gaweane wong wedok iki. Asam aurate munggah. Asam aurat. Oh, duwe penyakit asam aurat. Asam urat, asam urat. Nggih sehat-sehat nggih Bude Alhamdulillah Kimen. donganipun kathah ingkang dongaaken. Nggih mangke nek dinakali Pak Seno matur mawon nggih mangke kalih Lah kula. ngopo? Aku pancen seneng dinakali Pak Seno. Oh, seneng dinakali. Nek ora nakali koyo piye ora semangat ngono ki lho. Oh, jen kudu dinakali. Kudu dinakali. Aku wis jeleh nakali dek. Nggak ngopo kok jeleh. Unik lho Pak, unik. Unik apa? Ora ketemu nggone kok. Berarti gembrobos tekan esuk. Nggih biar hidupnya itu tidak monoton ngoten lho, Pak. Nggih. Tak golek endi to iki? Nggo variasi, mobilnya divariasi yo. Mbok dirambang riyen. Sing dirambang sing mak plupuk cangkeme. Iya. Ya. Apri ki yo marake aku dicangkem-cangkemke to. Lah nyapa? Lah wong sing mlumpluk ya gur kono arep ngendi. Ngaturke panglipur no. Injil. Ugi ndongake warga Tlaga Ati. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujud temong paksi agawe talining brangta Pak Pri wingi perdadi manten ya, Pak. Piye Mbak Lisa? Perdadi manten. Ngapunten nggih mboten saged sowan, Mbak. Lah ngopo ora mangkat? Kalau wingi soalnya ana sambatan kene kancane. Oh, ora apa-apa. Ya titip nyumbang aku no. Oh. Pak Seno ya ora mangkat, Dik. Mangkat, Pak. Pak Sinos Aku ora dikabari kok karo. Pak Sinos lumantar aku tak wakili ya Oh, wis diwakili Bude Mimin. Padha wae. Nyonya Seno. Nyonya Seno. Umi. Alus manis tur mrak ati Neno. Wasuwenggon kula lana goleki si podang
kuning iba bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga Mbak Elisa esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteranganku kaleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyapa leyang-leyang tak sawang menco ing ngepang kekencangan delik saka katuban sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan tak suwon bodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon anise ibu bunga yen nganti nyanding selirane arep bakal atiku kekiwang liyan si podang andutun ati kebrahanan ora mendutiku san saya tak serandani awan ning omah wis ora krasa Uran anggoleki sing tak sayang Bang mubeng miteranganku kaleki ora krasa eman-eman yen nganti liya kang nyawang
Simpan nuwun nggih. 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 Tak tulungi lho, ayo. Lah. Angel le, dulur Dulur lanang lho. Ora apa-apa kesempatan. Kok kesempatan. Kesempatan. Sarjana S2, sindene apik, isih enom, aku seneng. Nah, nek ngono kok terus mari arepan. Engko maksudnya aku seneng piye maksudnya? Lah ya jenenge kono ki ya ya cak arep nanjake lho Mas, mosok nganti umur 43 kok ya ora ditanjake ya dukani. Nggih. Iya, lah ya ditanjake piye, Bang? Iya. Kemayune lah jamak-jamak tenan. Anggepe kaya mbok kaya Mbak Apri iki lho, ayu ning ora kemayu. Wong niku dhewe-dhewe. Lho, nek pinter ayu nek mung meneng ae jegideg, dia ya akan berkembang. Ora pate ayu tapi dia smart, pinter, cerdas. Nek kowe kakean pola mesakno bayimu sing ning jero iki lho. Lah kok kowe gagas wong bapakne ra gagas kok kowe gagas. Kok sik bapakne sapa e? Kok iso ket biyen kok diaku anakku mongko wetengmu ora gede-gede iki. Kok nek metu sok sak percil kae apa? Lah niku pun metu sikile no kok lho. Heeh, pancen ya sok jejak-jejak kok priwisan kok lho. Lah kuwi sikile garek dudut no kok. Kuwi udu sikile Sukino. Lah apa? Usus gedawan. Sikil kok neng jaba. Nek metune belang. Iya. Ya ora ya, Mak. Matur suwun, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Elisa iki mau ngaturke podang kuning. Sampun. Menika wau ki wonten pamundutan Prahmen. Napa? Menika wau sembarang tapi ingkang dados kakungipun Mas Kiswan. Wah, pamundutan kathah. Saiki wis mulai viral. Iya. Wis pancen ning endi-endi sing jak foto rame ngaku ning ya Kiswan barang. Kiswane sok nes viral. Sing ati-ati kuwi pacoban lho. Padha kancane agak ana wong ngejak foto wis ngundhake rego. Ora etuk ngono kuwi. Mbok wong kaya aku ae kasih disyukuri. Saiki ngrebabe nganggo gaya lho, Lek. Piye to? Ndangak-ndangak ngene. Iya. Ya wis ben ra apa-apa. Lah iya men kok bojone kuat-kuate ngono ya aku ya. Bojone iki atine digawean saka apa ngono lho. Tekno bojone iki elek apik elek tetep dadi bojone to, Lek. Kowe kuat apa ora to, Mbak? Lho, bojone kuwi angkat tangan lho. Aja kewajiban wis angkat tangan lho. Nek angkat tangan apa tak wakili piye no? Nah, rak tenan. Oh ya gelem tenan nek kuwi. Iya. Cah nekat. Ya wis ora apa-apa. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya men jumeneng ya. Iki Mbak Tatin ana sing ngersake Grajagan Banyuwangi saka Pak Naryono Karangbajang. Ya. Amplop 8 kok sik njaluk liwung 6. Ya. Mangke dipun aturaken. Ya engko diaturake, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu ngono ya. Daya tarik daya piye to? gravitasi bumi ini kaya lho mau Ngapa piye? karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mau. nek karo aku? Kok kaya no gaya gravitasi lho hawane kaya gaya tarik menarik kaya lho Mbok anggo perasaan lho Akhiriro Mbak Tatin kok sukimine metu lho jan. Gumun aku. Lho gaya gravitasine bumi kok njuk aku mbuh kan multifungsi kok aku iki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lahir Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek karo jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. Aku ora ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup. Nek kaya Mbak Tatin ki jane upama panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben-ngomben ngono wis ra bakal ngelak. Lah kok iso? Lho, mergane ngopo? Tandone. Ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas kuwi lho, no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Le. Tatin ki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to?
Hayo. Arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ngene kuwi aja nganti. Lah ngopo? Aja yo ora itu to saru to apa nek. Lah nek jenengan nek ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Nek cara aku tetep tak bales Nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya. Kok maneh man? Kok ketok Sukimin ae. Sukimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajagan Banyuwangi. Kapurwakan bawa. Gelang alit. Gelang Ya, alit. monggo ora apa-apa. Mampiat Tujune botol aku ora kolu lek lah. lagi arep mimi ya. Ternyata lek kaget ki ora gur lek Sukimin. Sapa? Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbul e. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kok sik tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono ki aku. Tujune botole Iki ra kolu. sindene ya ndok kaget kabeh lho. Sing wis kulina ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. Lek omongan horor terus iki. Apri iki mbok ora horor ngono, Bro. Ya horor piye to? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Heeh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki mang anggapmu apa? Lah anggape apa? Uang kok persepsi orangnya macem-macem loh. Terus? awake dhewe iki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno, sak perangan ora kok. Maksudnya kalau iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak botol. Oh, dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, masa ya arep sak botole? Pak Sinoy ra mudeng to. Jenenge omong jorok, pikiran jorok ya aku jauh nyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok, pikiran jorok emoh nek nindakake mah ra apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Lah, Lah padha-padha le dosa kok mertanggung, ya ra Mas. Oh lah, gesut. Nyeram bayi Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. nek joget Saben saben larik mesti langsung dulu saiki ora iki cen gawe patine dalange iki. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saestu mboten. Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan minaku demeken dadaku to sayang. Oh, kalau kayak telok lho kan temen. Saestu napa mboten? Jojo nyen mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. Mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Nek ra wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Nah. Sumingkir Pak Dik, wis. Diusir. Lah nyatane ndampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari sprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngeten ku jalure wonten lho. Jalure ngendi? Kaya uang paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nek dandan ki wulune irung dirangi. Ayu-ayu kok wulune irung nyogrok-nyogrok niku. Oh lali
Menika pemerinding. Sisa pundi kang sakit. Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Salurane ngendi, Lek? Saluranipun wonten ingkang Nah, yo horor to. penyan menika kedah manajemen waktu. Aduh, jan. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Wayah refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari ya. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri demeken pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Iyalah ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. waduh. Kek udu kono kene. Aduh. Aduh, Pak, mengke berun. Lho, pindah pudel dedek. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing berontak sanes niku mah. Kowe cengas-cengenges ngopo kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Lek. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho Lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Intine Pak Seno harus ada yang memperhatikan. Nah. Kudu ana sing ngelingke. Pak Nah. Seno monggo jalan-jalan, monggo Kesehatan Pak Seno. nomor 1. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, ran itu kokean pola. Loh. Ra itu Pola hidup, pola makan tur ora itu kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna Lah no? ngapa? Lah kowe kakan polah iki. Tumindak ini. Tumindak. Ya, terus sih. Naswan tara Lagu cara Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batak no, luwih gayeng. Oh ngaten. napa lagune? Sluku-sluku Batak. Batok. Kok batak? Sluku-sluku batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Nah, itu. Nyeram bayi naswan tara Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. mergane napa? Kemayune ra jamak-jamak. Kancane nembang kok manju jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso gur diuncali sarung. Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarang gajah duduk. Ya sok gajah. Ya, Ya sok apa? kancil, gumantung tuke. Nyanyu wangi Nang. Kowe nek mlayu kaya jaman argaruan kae lho Lek. Persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu ya. Aku iki kaya trauma ngono lho, kaya fobia ngono lho, Pri. Wis, soalé lemu trauma iki nek digrobyok. Jaman dhisik anggere ro gropyokan ndelike ning mburi tetean. kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi Aku tetean. angger ndelik ngono le nyelametke ya kono kok. Ayo tak slametke, Nduk. Ngono. Dijak mule. Kok sik yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso ae. Rekoso ngene sing woy-woy. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ora tau ndawuhi kok penyan jenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi
ora bakal mambu lawanging swarga. Le ngomong gede mimin lho. Dengan ra gelem wayangan ya ora pripun. Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi njen medhotke kasih sayang niku klentu ageng. Lho, nek kula lho niku lho tumrap nang monggo panjenengan niku pilihan hidup lho. Lah ya babakan akeh cilik niku gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bundirane sisan karo nilai golek uncangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika ora ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Wah. Kemayu banget. Wong wedok ki nek di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, Leo. Lumayan rasah raup, Mbak. Rapopo manak golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo bacotke nek ndak kirangan ngengek. Kelanang wetan segara lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat lewiat belam biangan belam biangan Aja. Ya. aja takon kasih sangga tanah India melyaring taman sari nuswan tara Mangga gerajakan yo diaturake yo. Gerajakan
mentok. Biar Karo mangsaku kaya ana sing ewo-ewohi jogetane ta iki. Sapa? Mbak Mimin iki lho, joget iki rak nganggo teknik, dadi ora menggeh-menggeh. Iya, aku jembambasan ora nganggo. Piye kahananmu, Lek? Contoh sing simpel. Piye? Duk sing simpel kage contoh nono. Lho gerakane iki kaya ora nganggo tenaga lho Mbak Apri iki. Deng. Tapi harus yang ditahan di apa? Push. Mana yang push, mana harus di harus ada energinya. Oh, ayo coba. Kamu kurang berenergi ayo gage kalian. Wes engko lagi aku. Oh, kudu ana entakane. Sing biar audiens iso memilih. ngono kuwi. Ya kowe sik. Ya. Nah, biar audiens iso mirsani tenanan sing bener endi sing kleru endi. Ya. Aku dipersalahkan terus. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir Coba. Nyon sewu minta tepuk tangannya dulu untuk penyemangat saya, aplausnya ya, terima kasih sebelumnya. Jadi tepukan penonton bisa memacu adrenalin saya. Membuat semangat. Semangat, memotivasi. Ayo, Cok. Mengke nek luput Yo dijotosi mau dadi bareng. totalitas. Gue harapane ra suwek. Ayo, Cok. Tembangi Mbak Apri yo. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir Kaya wong ayan nih malah. Iki cetha dari aransemen musik pun beda. Beda piye? Wis dibeda, wis banci dhe banci lah dan kamu kan kowe mau kan kaya hentakan duk staccato. Lah nek kowe piye? Lah kok mung kowe wong kotekan kaya wong rondo kae lho, Pri. Ngono kuwi disesuaikan dengan usia. Oh. Lah nek kowe ra wis gagrak lawas. Heeh. Dadi ya disesuaikan usia sing rada alon ngono. Oh, berarti kamu menghormati aku. Nah iki nek Mbak Apri gerajakan asli. Nggih. Nek Mbak Mimin Jineman gerajakan. Apa kok ora beneran terus lho. iki punjere gone sing ngendang jaipong jane Lek. Sapa sing ngendang jaipong? Oh, anyar meneh. Kok anyar piye to? Iki pacare sapa kae, Pri? Udu. Udu sing pacare kae. Lah, ngomong nyokot apa? Kagum sama pesonaku enggak apa-apa. Udah ribuan orang yang bicara kayak gitu. Enggak apa-apa, santai aja ngefan. Pak Siono aja ngefan apalagi kamu. Gaya. Lurah-lurah aja ngefan sama Dedek loh. Kaya GR men lho. Wis rasa dibaleni ya, aku lemes Ya. soalnya aku sok esuk, Mas. Oh iya, sesuk periksa kok ya soalnya. Nggih, kula soalnya kan apa? nek hamil kan 4 kali dalam proses kehamilan. Lho mula nek mesti semua ada programnya. Jadi 4 kali pemeriksaan. Memastikan bahwa ibunya sehat, janinnya juga sehat dan berkembang dengan baik. Dadi aja mung buru duit terus. Kesehatan ya dijogo. Kandunganmu kahanane piye?
Ya iki anu wayah imunisasi mbokne. Mbokne imunisasi bayine ya kudu. Iki nek wis bar 4 bulan kesane kudune kudu delo-delo ditiliki bapakne. Nek 3 bulan awal kuwi ora tos ditiliki, soalnya janinnya masih rentan. Manakala 3 bulan sudah dikasih roh, terus sansaya rumaket karo rahime ibuke, delo-delo kudu ditiliki bapakne, pamrih men persalinannya nanti diparingi lancar. Lah wis ditiliki urung? Durung. Omong ta pri dosa lho ngono kuwi ora gelem niliki ngono kuwi. Critakno pakne kono gelem niliki apa ora. Iki piye kuwi maksude sing kon nilai sapa? Nek wong wedok bobot, ini berlaku untuk semuanya. 3 bulan terakhir kudu bapaknya delo-delo nilii. Oh. Pamrih men persalinannya lancar, tidak harus operasi tapi secara normal. Loh, aja peh bojone berubah bentuk terus nyedak gila, niku malah kleru. Malah kudu dikerepi sedina ping 8 ora apa-apa. Nah, iki. Kuwi ya pendidikan anu lho kesehatan ya disampaikan lho. Iya, iya, tak tilikane sesuk. Tak tilikane nganggo sikil. Iya. Nganggo tungkak. Alayung ya Allah. Kok kaya niliki nggone bayi, perabotai sapi ya. Ayo. Kok banget lho. Iki ana sing nyuwun liwung kuwi patang nawala. Nggih diaturke lho, liwung. Nggih, ya, Mbak Ani mudhun. Ya. Nduk Ani. Jos. Yo Nduk Ani. Nggih. Ani blorong. Nah. Wah, iki. Nah. Gendong Pak De. Gendong yo. Wah, wis. Ayo kuat wong kulino gendong wedhus kok rasane. Wedhus loro dunggahke truk kuat kok nek menanike sepiro. Ketoke ganas ya Lek ya Lek. Oh, nek iki ganas meneh. Horor iki. Ya ndelok-ndelok. Delok-delok kahanan. Ndelok Nek dobel tambahi meneh nek liwung ki nek ming wong telu ra gaya. Ora afdol. Mbak sinten? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika Suesti. Ibu mboten, Pak? Sapa? Ibu. Prastiwi kok? Nggih. Ya, Prastiwi yo. Iya. Lah iya, wong enom-enom nek ra dimbani sing sepuh kaya kurang Nggih, lho, kurang nggih. marem ngono Nggih. ya lah. Bu Prastiwi ya meri njaluk digendong ki Lek. Gendong Bude. Monggo Bu e. Nah. Alah, Bu Prastiwi iki bakso bareng kok diplastiki. Arti kok pundut. Ora apa-apa. Sesuk-esuk garek ngenget ngono lho, jenenge sesuk sarapan. Mboten napa-napa. Kula dhisik ya ke rumah ngerti apa-apa piye putri ngono kuwi. Lah kuwi asine mirang-mirangke kowe. Lho. Kok pripun to? Ayo aja disebutke wae ya dienggo diplastiki mbok menawa dienggo sing nang omah. Lah nggih, dinget sesuk-esuk. Nek tong-tong sot njaluk. Nah. Iya. Ah, telu ngene iki gayeng. Ya. Apa? Saurut ya Lek. Heeh. Nah. Urut apane? Kayak unda-undaan. Kayak unda-undaan. Kowe kurang ajar nek ngono kuwi. Arep iki mbokne awake dhewe lho. Iki mbok-mbokane pesindan lho aja macem-macem Bu Prastiwi kok DC ampun kula mboten lila lho Bu. Mang unek-unek kene kok Bu. Ora apa-apa pancen cendhek kok. Ora apa-apa meneh. Wong piyayi trima. Iya. Aku wis ora iso durung bendina ya wis rengen. Iya. Ning saya sing saya cendhek rengene. Ora wonge saya dhuwur. Iya. Yo, mangga. Dadi liwung. Yo, wis gayeng iki. Kawitan Mbak Ika. Sareng. Dadi liwung nangis. Ganti lagu boto ati rintan siang danmu Sakara
Lho enten apa lho? Ngapa, Pak? Liyane iki megol-megol disawang apik. Aku sing cah TK aku kok. Kok cah tekan jenengan iku. Wah. Kiwi. Ajar kendel ya, Nduk. Sing ra apa-apa kaya sing gede-gede ra apa-apa. Wah, Ajar kendel dadi iki men bergas lho. Arep cilik ning ketok menjilo ngono ya, Nduk. Ra Kuanen apa-apa. kuanen kowe. Lah, Iki Bu Prastiwi kok lah ndak, ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing penting keras ngono, keras. Langsung lanjut. Ya, Mbak De. Suara cilik, suara. Mbak De ngono. Mbak De. Mbak De tahu mangan watu. Ngono kae. Semangat. Mi, Mbak De. Mi. Kene. Edian. Aku wis ora ngombeni. Iki bagiane pakmu. Ora ngombeni mung kaos kaki kok. syukur. Ayo mendem aku. Iya. Ya, mangga, yuk. Awas. Apik. Oh ya iki jatilane iki bangsa grup-grup jaran kowe pentule. Semangat ra entuk nglokro. Ora nglokro. Ning kok sok mben nek akeh wong alembono, saiki akeh wong elek ora apa-apa semangat. Pengen maju. Kok malah guyu iki. Rupane ngono. Kok rupa pasuryan, kok rupa. Prastiwi ora pareng ngono. Ora pareng karo Dwija kok arep mangan lho. Kalih Bu Guru lho. Bocah cilik ora pareng nekke rupa karo Kyai Sepuh. Lajeng Raimu. Dapur. Mah itu dapur. Mbak De. Mi, Mbak De. Aja kokean ku ndak kembung ya, do kae lemah wae. Ora pareng nakal lho. Nek si mbok rarewang ora pareng rewel nusul ning omah wae. Mi toto Mbak De. Hah? Oh nek iki tak tandangi nek iki. Iya. Mangga. Meriane srampunge jak ngene dhewe piye? Ayo cah cilik kok ya. Karo ajar joget ya, Nduk. Ya, Pak.
Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun dhuwit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, tak cotot. Bal kok dicotot. Bal kok dicotot lho. Bal kok dicotot ora pareng. Ya melotot nggone bapak ya. Oleh ya, Pak? Oleh. Lototen kabeh. Kok nek pecah piye, Pak? Ora, iki elastis kok, no. Sajalke nang klitikan. Ki nggone simbok ora itu wah-wah. Nek konamu cilik mah. Kapok kowe. Iki nganu ya apa jenenge? Bayi tuwa ning kandungan. Iya, ya mangga. Satu Matur suwun, Mbak. Pak, Pak, Pripun? Ibu, ngapa? Ning kene sik, Pak. Kok saya kurang ajar kok. Ngapa? Lek ning kono tabuhi Mas Ayu. Oh, Ditabuhi nek. kok nabahi anik lho. Wah, edan. Asik-asik. Yo. Gusti Yuda nek ngersake dolanan kagem kirikipun. Rumangsa ku anik ya dolanan wong tuwa senengane. Warat kowe. Yen ngapunten Bu Pras nggih, menika namung gegojekan sak wetawis nyuwun pangapunten saestu lho. Ora apa-apa nggo dolanan neh oleh kok. Ndeke seneng kok nggo dolanan iki. Nek ora dienggo dolanan penakokke kok. Lah nggih. Kok dinengke wae. Iya. Matur suwun. Nggih. Menika gandeng wekdalipun mepet, fragmenipun binjang. Nggih. Aman. Nai sampun wonten tandha tembang doa. Bubar. Ini fragmenipun siap. Tegese wis bubar kuwi. Ayo lah wektune mepet kono. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, dawuh sami-sami. Nggih, nek wonten lepat nyuwun pangapunten. Menawi wonten badhe wonten pangandikan sekedhik kagem warga Tlaga Adi. Ya. Maliginipun sembah nuwun Bapak Lurah, Pak Kepala Desa warga Tlaga Adi. Mliginipun seprambahipun para pamirsa, mugi-mugi pembangunan fisik tetap berjalan lancar, pembangunan rohaninipun ugi berjalan lancar, satemah ayem tentrem menika mboten namung slogan ning saged dados kasunyatan. Tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Terima kasih.